Kan nom-nomi jan kula di santen dibubur ya seger. No saire terong kacang. Wih, ngantek blenger bis. Sopo iki golek godhong nangka kok iso jangan kok sak pange iso bisane ngono kene iki jane karepe iki piye ya carane ya nang tandur aku lho anu dong kok ndelehne sak nggon-nggon iki kok karepe dhewe lho sopo kae kok iso ngerai kulupane wong iki lah kok senene sing duwe iki piye karepe kaya wong kae Pak. Iki masalah Mbak. Lah iki telo iki nek mbok kayak ngene iki Mbak, mbok rai kulupane ngene iki Mbak. Ora iso woh telone iki sampean iki jenenge mikir ora lho. Lah kok panggah nyekleki wae lho, Mbak. Masalah. Nek seneng sing duwe iki yo piye ngono lho sampean iki. Lah iki masalah. Lah iki nek mbok cekleki ngene iki kok iki elek gak iso pure ngono lho. Lah kok diomongi kok ngengkel to sampean iki Mas, iki lereno lho, lek mau nyekleki iki aja mbok lah kok iki gak iso apik sampean nek sing duwe piye ngono lho. Lah iki masalah. Nek putus sing ngene iki kok iki cilik-cilik ngono Mbak, cuwet-cuwet cilik-cilik gak iso gede ngono gak iso. Sampean kok tandurane wong kok panggah mbok ceklek iki. Masalah Mbak, sampean nek diomongi ora kena. Panggah nyeklek nek seni sing duwe iki yo piye ngono lho. Lah emangnya pas kadange sampean iki. Udah ladangku tapi kan aku kan wajib tuh Mbak ngomongi nek wong iki terus kok sampean ngono kuwi. Lah iki ojo mbok ceklek iku nek seneng sing duwe piye ngono sampean kok tak omongni sing duwe tenan lho anak mung nyengkel iki jan Muring-muring iki ladang sampean ta, Bi? ngomongi udu ladangku tapi kan aku iki lho ladangku. Loh, apa ladang sampean? Iya. Alah. Amit ya, Mbak. Amit gak sengaja aku gurguyon. Gak guyon tok, bangsu. Iya gurguyon lho Mbak mengke iki. Iki mbok nyar mbok anu Mbak, mbok pecel. Arep dikulum. Nah, Mbak Tarewangi, Mbak. Wah, iki kok lemes ya, Mbak ya iki nek dikulum. Makane apa-apa tekok sik lho, Dik, ora gur muring. Lho, jenenge wong guyon ki ngono ki to, Mbak. Mbak. Lho, galo Mbak Tarewangi lho, mentok okehnya. Terus ngono kuwi. Jan. Wis Mbak, aku anu, rahno sak withik ae engko tak kulupe Mbak, tak sambele juwas ngono seger meger-meger iki, Mbak ya. Ayo golek dhewe to, Bi. Lah, engko golekno Mbak, aku arep golek kayu ki lho, Mbak. Aku golek kayu nang kono mau. Arep golek pakan wedhus kok malah karo sampean iki. Nyeklek iki retiku ki sapa ngono. Pesan terus sampean mau aku nek sampean yo ora rene to, Mbak. Retiku ki wong liya ngono. Nek sampean yo anu, ora apa-apa. Iki, Mbak. Ya, Mbak, iki. Aku tak golek kayu, Mbak. Aku golekno sing akeh njuk sak ipet ae. Arep iki. Wong urung wis muring ora delok wong. Sopo sing golek dhisik. Ladah-ladange dhewe lho kok. Senen iki kaya rumun. Kurang kerjanan ya.